Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki badhe maosaken sesorah kula kanthi rairan dinten guru. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winantu ing pakurmatan, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, ingkang winantu ing pakurmatan Bapak staf karyawan, karyawati, dalasan kanca-kanca siswa-siswi ingkang winantu ing kabangga. Puji syukur kanjuk pangarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kaparing pating rahmat dhateng panjenengan lan kula. Ing kaledangan punika kangge mahargyan dinten guru ing dinten guru menika mugi guru-guru SMA setunggal parengan mugi enggal sehat sedanten lan semangat ngulang murid-murid SMA setunggal parengan. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, dalasan kanca-kanca ingkang winantu ing saka Basuki cekap semanten atur kula. Sakatating atur kala nglengana kala nglegana kathah kekirangan kula pramila kekirangan kula wau nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.